Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil, kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Dinten menika pasamuan suci mestaaken berkahan Gereja Basilik Lateran. Kenging menapa Gereja Basilik Lateran menika dipun pestaaken lan dipun lebetaken wonten ing kalendarium liturgi. Bapak Ibu wonten ingkang pirsa, nah salah setunggal alasanipun Gereja Basilik Lateran menika katedral Gereja Roma. Mila Gereja Basilik Lateran saged dipunwastani gereja pusat katedrale gereja-gereja sadonya. Bapak Ibu pirsa nggih, yen saben keuskupan menika wonten gereja katedral. Ing gereja katedral biasanipun wonten katedra utawi kursi uskup. Nah, ing riku uskup-uskup sacara resmi manggen wonten ing gereja katedral. Gereja katedral ing keuskupan-keuskupan menika dados induk utawi dados simboke gereja-gereja paroki. Biasane saben-saben ngajengake pekan suci, romo-romo sami ngempal wonten ing gereja katedral misa kalian Bapak Uskup ingkang kasebut Misa Krisma. Nah menika dados pralambang kesatuan seluruh gereja sekeuskupan, kesatuan para romo sak keuskupan. Buh romo niki sapa wae nggih, mboten namung praja utawi diocese nanging sedaya romo ingkang makarya ing keuskupan manunggal nyawiji saben-saben misa Krisma. Lan menika mujudaken panunggalan antawisipun romo-romo. Ampun ngantos nggih, mergo beda ordo, beda kongregasi, ora bisa manunggal. Mila gereja katedral langkung-langkung gereja basilik Lateran menika dados simbol panunggalan. Panunggalan pasamuan suci sawegung. Awit naminipun bangunan gereja, mugi-mugi nggih saged dados lambang panunggalan tumraping awake dhewe kabeh. Ampun ngantos bangunan gereja menika namung disawang, dipandang sebagai bangunan saja. Ananging gereja ing pundi kemawon ingkang kasebut kapel utawi gereja lingkungan, gereja wilayah, stasi, paroki langkung-langkung menika dados simbol panunggalan. Ampun ngantos bangun gereja malah dadi sumber cerah suloyo. Awit yen kula panjenengan nglelimbang kados pundi bangun gereja menika lak nggih saking bahan-bahan bangunan mbuh gesik, mbuh watu, mbuh semen, macem-macem sanesipun wesi, bindrat, paku sing asali saka ngendi-endi ning manunggal nyawiji ana ing bangunan gereja. Ampun ngantos awake dhewe kalah karo pasir, karo watu, karo semen, karo wesi sing kabeh atos nggih tur ora iso dinikmati ning bisa manunggal, bisa nyawiji tur kuat dadi bangunan gereja. Nah awake dhewe uga katimbalan, ampun ngantos gerejane sing megah, endah, elok, luar biasa, larang ning
gereja sing sejati ya kuwi paguyubaning umat, kuwi cerah suloyo, ora bisa kerja sama, uncal-uncalan tanggung jawab, leleh luweh sing aktif ya mung kuwi-kuwi wae, liyane ora peduli, utawa kosok baleni ana sing pengin peduli ning ora diparingi kesempatan. Nah menika eman-eman malah tragis, bangunane endah elok ning uripe pasamuan ora bisa diconto. Lumantar wausan Injil dinten menika, Gusti Yesus paring pemut dumateng para murid, lan kula panjenengan sami kados pundi padalemaning Allah ampun ngantos dadi sarang penyamun. Mila lajeng Gusti kanthi dramatis ngusir kathah tiang ingkang wonten ing padaleman suci. Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Yohanes bab 2 ayat 13 ngantos dumugi 21. Suawi sami munjuk, Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso ngantika dateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Paskah riyayane wong Yahudi wis cepak, Gusti Yesus tindak minggah Yerusalem, ana ing padaleman suci Gusti priksa wong dol tinuku sapi, wedhus lan doro, sarta wong sing ijol-ijolan duit padha dasar. Gusti mundhut dadung minangka cambuk kagem ngusir wong-wong mau saka ing padaleman suci, sak wedhus lan sapine pisan. Duwite para priyalan diawut-awut, dene bakul-bakul doro dipangandikani. Gawanen lunga, daleme ramaku aja didadekake pasar. Ing kono para murid padha kelingan sabdane kitab suci sing muni. Raos mrina dhateng padaleman dalem ngrontok manah kawula. Nanging wong-wong Yahudi padha mangsuli, tandha buktinipun menapa panjenengan tumindak kados mekaten? Gusti paring wangsulan, gempuren padaleman suci iki sakjerone telung dino dak bangun anyar. Wong-wong padha matur maneh, padaleman menika kawandasa 6 taun anggenipun bangun, lah kok badhe panjenengan bangun salebetipun 3 dinten? Dene padaleman suci sing dikersakake Gusti iku salira dalem. Mula sakwise Gusti wungu saka sedo, para murid kelingan marang sabdo mau, nuli padha ngandel marang unining kitab suci lan sakai sabdo dalem Gusti Yesus. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karono sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus tumindak lan paring sabdo kanthi tegas kala wau dicriyosaken dening Santo Yohanes, Gusti mundhut dadung minangka cambuk kanggo ngusir wong-wong sing ana ing padaleman suci. Nah, menika saged dados kaca benggala kanggo awake dhewe. Kedahipun Gusti Yesus
bungah nggih. Awit wathah tiyang sing do sowan ana ing padaleman suci. Ning pranyata kok Gusti malah mundhut dadung nggo cambuk kanggo ngusiri wong-wong sing ana ing padaleman suci. Aneh to nggih? Kados kula yen misa kuwi umate kebak, kula nggih seneng, semangat. Ning pranyata Gusti malah ngusiri wong-wong mau. Nah, sebabe menapa? Pranyata ana ing padaleman suci Gusti priksa wong dol tinuku sapi wedhus lan doro. Wong sing ijol-ijolan duit padha dasar. Menika situasinipun. Dados pranyata tiang-tiang sing doneng padaleman suci kuwi ora sembayang, ora gegulang iman, ora bangun katresnan, bangun paguyuban ning dol tinuku karo ijol-ijolan duit. Mila lajeng Gusti tumandang gawe wong-wong wau diusir lan Gusti ngendika, gawanen lunga daleme ramaku aja didadekake pasar. Gawanen lunga menika pangandika dalem Gusti sing sepisan sing cetha. Dol tinuku ijol-ijolan duit menika kudu digawa lunga saka padaleman suci, didohke saka padaleman suci. Ingkang kaping kalih, daleme ramaku aja didadekake pasar. Bapak Ibu pirsa nggih, pasar menika kados pundi? Siji, pasar menika mitrat kula kathah wong sing ngapusi. Asring rikala proses dol tinuku jual beli menika kuat-kuatan le ngapusi sapa sing luwih meyakinkan. Ingkang kaping kalih, pasar menika ugi pralambang sing ngetingalake kabeh mung do nuruti kepentingane dhewe. Ketok bareng-bareng ning kabeh do golek butuhe dhewe-dhewe. Menika minimal cirinipun pasar. Dereng kathah sanesipun. Nah, Gusti Yesus lumantar sabdo dalem ing dinten menika ngersakaken supados estu padaleman suci, pasamuan suci, aja ngasik dadi pasar. Aja ngasik semangate semangat pasar. Wong-wongane do ngapusi, ketoke guyub ning jebulane golek kepentingan pribadi, golek kabutuhane pribadi. Pramila Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kula panjenengan sami dados tiyang Katolik menika katimbalan anggenipun gesang iman, menika kanthi mbangun paguyuban. Pasamuan suci menika persekutuan komunio ingkang gadahi misi bareng-bareng kabeh martakake kratoning Allah, martakake Injil. Mila ana ing pasamuan suci ora ana sing jenenge golek kepentingan diri, nyukupi kabutuhane dhewe. Amarga ing paguyubaning murid-murid dalem Gusti menika tujuane padha, martakake Injil. Kula dados kemutan jaman rumiyin wonten uskup ingkang nate ngandika, yen ora kumpul bakali ucul, yen kumpul kudu wani cucul, wani ragat. Nah menika nggambaraken bilih awake dhewe dadi wong Katolik gadahi timbalan kerep kumpul, bangun paguyuban, bangun kebersamaan. Lan ana ing paguyuban menika awake dhewe uga kudu wani kurban, wani cucul, wani ragat. Aja ngasik malah kosok wangsulipun golek kesempatan ana ing pasamuan kanggo nyukupi kabutuhan. Mugi-mugi
Sabdo dalem Gusti ing dinten menika tansah dados cepengan kula panjenengan sami anggenipun bangun pasamuan suci, bangun gereja, boten namung sacara fisik ketok elok endah ning langkung-langkung, lan ingkang paling utami bangun pasamuan suci ingkang awujud paguyubaning umat Allah, sarta ngedohake maneka warni semangat pasar sing dol tinuku lan ijol-ijolan duit. Pinujio Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.